Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'mati al-ma'budi bi qudrati al-marhubi min azabi al-marhubi fi ma indahu an-nafi fi amruhu bis sama'i wal ardi alladzi khalaqal khalqa bi qudratihi wa man yazum bi ahkamihi wa ansum bi dinihi wa akramahum bi nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah nazzala al-furqana li'ibadihi lil alamin nadhira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sirajan munira. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad amma ba'd. Para jamaah salat Isya, salat tarawih, bapak-bapak, ibu-ibu, sahabat yang kantan dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tidak terasa mboten raos, alhamdulillah sameneika sampun pikantuk siamipun pinten? 12 napa 11? Alhamdulillah tesih kathah. Tapi biasanipun mengke nek pun pertengahan pun kalih dasa niku suasana pun kaya lebaran. Amargi situasine kabeh wis persiapan. Sing durung klambine durung napa? Anyar, anyar. THR durung medun diogrok-ogrok wonten medun. Terus sing durung arepe lunga ado tuku tiket wis disiape. Niku sedaya niku menjelang Ramadan menika. Dan kita wonten kota menika mboten patos terasa nggih. Nek teng parantauan niku nggih. Kados kula nate teng Bali niku ngeten niku pun critane ndak dina. Wis tuku tiket apa urung? Wah kentekan aku. Walah. Kados ngaten menika. Ya alhamdulillah kula nate kula matur bila kita menika anggadai jawahir mutiara. Arba'atun jawahir fi jismil bani Adam. Yuziluha arba'atun asya. Nah, niku wau jawahir utawi mutiara ingkang wonten manah kita kepribadian seseorang itu bisa hilang begitu saja apabila kita tidak hati-hati. Napa to jawahir menika wau mutiara napa to sing ingkang angka pertama inggih menika al-aqlun. Kita menika anggadai akal menika namanya jawahir mutiara. Orang itu diberikan akal sehat niku termasuk mutiara, termasuk napa harga yang paling berharga. Ketoke manusa ganteng, gagah, wedok ya wayu tenan, tapi nek ora sempurna, semua itu hilang. Lah piye nek hilang lah ya wong gagahe kaya ngono, to lewat nang jalan daerah Jiman udan-udan ora klamben dan sebagainya. Wis akhirnya ya hilang mutiaranya. Orang perempuan, seorang wanita juga begitu, jane cantik. Tapi ngene ku wau, to ora sempurna, mlaku-mlaku nang dalan, to. Akhiripun nggih jawahirnya, mutiaranya hilang. Terus malih akal ingkang hilang karena disengaja dan tidak disengaja. Napa sing tidak disengaja? Tidak disengaja karena sudah dari sononya dia itu adalah sifate akale memang kurang sempurna. Bahasa Belandane onbekuam. Apa onbekuam? Tidak cakap. Orang kalau tidak cakap berarti tidak bisa transaksi jual beli. Tidak bisa transaksi jual beli niku tiyang ingkang mboten cakap walaupun gede. Terus malih ingkang bisa menghilangkan dari dalam apa? Karena minum teh bekonang gitu, akhirnya teler, itu bisa hilang mutiaranya. Bisa hilang. Carane nambane piye? Di penjara, di kerangkeng lah ya hilang gitu. Terus malih ingkang angka 3, angka kalih adin. Adin itu agama. Kita punya agama. Kalau kita ini punya mutiara berhubungan dengan agama, gitu. Apa itu?
Ghibah itu bisa menghapus semua apa yang telah kita kerjakan, kita lakoni, kados dene bulan Ramadan gitu, siang berlapar-lapar dahaga seharian penuh gitu. Begitu panjenengan ghibah, hapuslah sia-sia panjenengan lapar-lapar dahaga nggih pramila nggih kedah atos-atos nggih. Napa meneh sing rada enom-enom, rada enom ya to. Kalau sampai berhubungan di siang hari, gitu, napa hukumane? Ayo, poso 2 wulan berturut-turut. Kiat apa kiat? Kelenger. Oh. Arep ngeyel, nyoba. Benjing nyoba, mengke nyoba. Aku arep nyoba berhubungan kali bojo gitu. Terus sampeyan dendane poso 2 wulan berturut-turut. Zaman Rasul ya ana wong ngono kuwi. Peristiwa ngene iki pernah terjadi gitu zaman Rasul. Lapor. Terus terang, ya Rasulullah kula ngeten nggih. Niku anak ragil mboten dikendalikan. Akhire kula terpaksa kempal kalian nggih ibu lari-lari niku. Ya Allah. Nah lah napa niku mengke pidanane napa jazae balesane? Ya kuwi poso 2 wulan. Ya Allah ya Rasul, 2 wulan sedina mung ngempet. Ya ra iso poso 2 wulan ya menehi apa kowe mau beras yang fakir miskin zaman saya ya kurma. Pira? Pinten to? Wong swidak. Ya Allah kula niku paling melarat teng kampung. Swidak mboten enten. Wong iki ngeyel iki tenane. Ya wis ngene wae. Saiki duwemu apa gorene? Mboten gadah napa-napa. Ya wis saiki iki kurma sak keranjang iki kekno sapa kono. Lah saene Rasulullah kados ngaten menika wau nggih. Nggih pun dijajal lho niki nggih. Ingkang angka 3 napa? Haya. Duwe sifat malu. Malu dengan siapa? Malu dengan Allah Subhanahu wa taala. Malu dengan Allah Subhanahu wa taala. Mosok diwenehi rezeki, diwenehi akal yang sempurna, diwenehi agama, kok ora gelem bersyukur. Niku jenenge ora duwe rasa malu dengan Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan gitu. Ingkang angka sekawan nggih menika amalus saleh, tumindak ingkang sae. Ingkang sae menika termasuk ibadah horizontal, ibadah sesama makhluk manusia dan alam sekitarnya gitu. Panjenengan siam-siam, sulah bawa, muna-muni, dijaga, mboten nglarakake atine tiyang sanes, nek saged nggih berusaha semaksimal mungkin. Kok dikhawatirkan turu wae ning omah. Naumu shaimun ibadatun. Aku kok lunga lek ora ngepyat wis ora iso mesti ngrasani wong-wong. Saiki aku ora usah metu turu wae. Iku dinilai ibadah. Panjenengan pas lewat nggih, enten ibu-ibu tuku sayur kuwi 2 jam ora mulih-mulih apa. Lah iki mau wis ngrasani ping pira? Batal salat posone. Ora batal ning ora entuk ganjaran. Pramila ngati-ati. Nek tumbas sayur nggih pun terus wangsul kemawon, mboten sak crita. Mangke cerita pisan pindut dawa. Lah kok tuku mung semene, lah ora duwe dhuwit bapake, wis malah bapake ora kei dhuwit. Mambenge malah ora iso sahur, wis tekan ngendi-ngendi. Nah, pramila kados ngaten menika napa? Mengendalikan diri. Ghadab muring-muring. Niku bisa menghancurkan apa nilai-nilai ibadah. Pemain nama menika ingkang saged kula aturaken bincang dipun sambung wonten wekdal sanes saeng kula akhir kalam wa billahi wa ridha wa inaya illa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu salata tarawih rakaat ini jami'at rahimakumullah.